Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu wa Syekh Ali Maksum rahimahullahu nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi barakatihi fid dini wad dunya wal akhirah. Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min huna lan saking mengkene wa min hunalan saking mengkene cerita riwayat tentang hukumnya ziarah, mengisahkan Sayyidatina Fatimah dan Sayyidatina Aisyah tentang tata caranya masuk ke makbaroh, masuk ke kuburan, dan juga bagaimana hukumnya ziarah bagi perempuan. Kalau laki-laki sudah tidak ada masalah. Kenapa tidak ada masalah? Karena perbandingannya laki-laki dan perempuan. Kalau persoalannya adalah sudut pandangnya akidah, kalau ziarah kubur kemudian minta kepada kuburan, maka itu jadi musyrik. Tapi ini pembahasannya adalah laki-laki dan perempuan, hukumnya bagaimana dan tata cara masuk ke makbaroh, masuk ke kuburan. Yu'lamu den kinawerui opo al jawabu jawab ngan Abi Hurairah saking sahabat Abi Hurairah, wa yujabulan den jawab nganhu saking Abi Hurairah aidon halemaneh bi annahu kelawan satu hune naha Rasulullah nyegai Rasulullah iku mahmulun den tanggungake ala ziyarati ing atase ziarah alati taktarinu kang bebarengan biha sebab ziarah opo fitnatun fitnah au muharramun utawa perkara kang den haramake kan nadbi kaya sambat-sambat wanahwihi lan sepadane sambat-sambat. Au bihamlihi utawa kelawan den tanggungi naha hine domirhi kembali kepada nahyun larangan ngalal muksiroti ing atase wong wadon kang ngakehake minaz ziyarati saking ziarah lima krono barang taktadihi kang natrapi ingma opo asighatu bentuk minal mubalaghati saking sighat mubalaghah ya kue zawaroti zairun wong lanang kang ziarah zairatun wong wadon ziarah. Dadi ana mubalaghah mulane dadi zawaratun.
wala ala sababa lan menawa sebab menawa iku ma barang yufdi kang nekaake apa ma dzalika ing mengkono-mengkono haram min tasni'i haqqi zauji saking nia-niaake tasni' apa tadyi ya min tadyi'i haqqi zauji saking nia-niaake hake bojo lanang wa tabarruji lan ngedeng pamer make up pamer kecantikan wamalan barang yansya'u kang cukul kang berkembang apa mangan hu saking dalika minasyahi saking ngorong-ngorong jerit-jerit wanahwi dalika lan sepadane syah fa idza umina mongko nalikane aman slamet dalika ing mengkono-mengkono yan sya'u fala baksa mongko ora opo min ziyaratihinna saking ziarahe wong wadon lihtiyajihinna krono hajate wong wadon ila tadzakkuril mauti maring eling mati karijali kaya sepadane pira-pira wong lanang. Dadi hukum ziarah wong wadon kuwe kondisional. Fitnah kuwe mau siji fitnah sekang prilakune wong wadon sing didominasi karo perasaan nalikane ditinggal mati. Neng kono fitnah itu menjadi ngorong-ngorong, berteriak-teriak histeris karena terbawa perasaan ditinggal mati sehingga jerit-jerit. Atau umumnya perempuan kalau keluar rumah itu bermake up, dandan. Selain fitnah tadi bentuknya jerit-jerit atau kan nadbi, apa nadbun? Tadi nadbun apa artinya? Sambat. Selain itu ngedeng, pamer kecantikan. Kecantikan bisa jadi dari bentuk tubuhnya, dari pakaiannya, dari wajahnya, atau yang sejenisnya wamayan sya'unganhu minasyah. Tapi kalau aman, selamat dari itu semua, itu bagi perempuan boleh. Maka akan lebih aman bagi perempuan bila mana menginginkan ziarah kubur, itu lebih baik dengan mahramnya, dengan bapaknya, dengan kakak kandung, adik kandungnya yang sudah akil baligh, dengan ayahnya, dengan suaminya, agar terhindar dari fitnah. Itu keterangan dikutip dari
ringkasan kitab yang dimiliki oleh Al-Mustafa Al-Hamami, ya, Fatawi Asy-Syaikh Hasanain Muhammad Makhluf. Jadi hukum ziarah itu hamlun bihamlihi, itu menanggung, bisa dihukumi sunnah, bisa dihukumi makruh, bisa dihukumi haram, tergantung kondisinya. Begitu juga dengan laki-laki, terkena hukum haram apabila ziarah ke kuburan untuk minta-minta ke kuburan, bukan untuk mendoakan atau bukan untuk tabaruk. Nah, di luar sana yang beredar itu tidak memahami sejarah atau asbabul wurud hadis, dan juga metode cara pengambilan hukumnya terhadap sesuatu itu kurang runtut. Hanya semuanya mengacu ke Quran dan hadis, tapi perangkat ilmunya untuk mempelajari Al-Quran dan hadis kurang, hanya mempelajari terjemahannya saja, sehingga dalam pengambilan hukumnya ya letterlek, hanya mempelajari terjemah, ditambah lagi tidak memahami asbabul wurud. Peristiwa ziarah atau perbuatan ziarah pada zaman Nabi itu sudah sering dilakukan. Itu kemana? Ke makom mana? Baqi, ya, atau ziarah ke syuhada Uhud. Begitu juga yang dilakukan oleh Sayyidatina Fatimah. Itu juga ziarah. Hanya saja ziarah itu dilarang ketika pada awal-awal Islam. Wa fil fatawi, lan ing dalem kitab fatawi al mazkurati kang den sebut mau kuwi in aqada wis dadi kumpul apa al ijma'u kesepakatan ngala anna minas sunnati ingatase sak temene iku setengah saking sunnah, khobarnya khobar muqaddam, minas sunnah khobarnya didahulukan, khobarnya anna didahulukan. Anna minas sunnati sak temene setengah saking sunnah opo ziaratar rijali, ziaroe piro-piro wong lanang al kuburo ing kuburan. Al kuburo jadi maf'ulnya ziarah, karena amila masdar kafi'lihi, fa'ala ismul masdar kafi, ya, masdar bekerja seperti fi'ilnya. Zaro yazuru ziarah. Al kuburo ing kuburan pada angkana sause
yen to ono apa ijma kesepakatan ono iku manhiyan den cegah nganha saking ziarah fi sodril islami ing dalam awal-awal Islam berkembang ila angkola tumeka yen to ngendika sapa Syekh Ali Maksum waqat akhoda lan temen-temen wis ngalap sapa ba'du fuqaha Syafi'iyati setengahe piro-piro ahli fiqih Asy-Syafi'iyah kang nganut Imam Syafi'i bidhahiril hadisi kelawan pertelane hadis yakni hadisa langana zawaratil kubur yakni negesi ngersakake sopo ba'du haditha langana ing hadis kang monine langana zawaratil kubur faqalu mongko ngendika sopo fuqaha Syafi'i inna ziyaratan nisa'i kasrotu hamzati inna ba'da qol inna ziyaratan nisa'i saktuhune ziarahe wong pira-pira wong wadon al kubura ing kuburan iku haramun haram wa makruhatun lan makruh makruhah karohata tahrimin kelawan makruh tahrim makruh ning lewih condong ke haram namanya karohatu tahrim wa ta'aqabahu lan ngiring-ngiringi ing ba'du fuqaha sapa an-Nawawi Imam Nawawi fil majmu'i ing dalam kitab majmu' ta'aqabahu bi annahu kelawan saktuhune fuqaha ba'dul fuqaha iku qaulun pendapat syadzun kang langka utawa rusak fil madhabi ing dalem madhab waladhi lan utawi dawuh kotonga kang mesti bihi kelawan alladhi sopo al jumhuru akeh-akeh ulama iku annaha saktuhune ziarahe wong wadon iku jaizatun wenang boleh jaizah mangal karohah sertane makruh at-tanzihiyah kang bangsa tanzih makruh tanzih disebut tanzih karena apa? Tadi sudah saya jelaskan yang disebut kondisional itu namanya makruh atau disebut at-tanzih itu belum ada hukum pas atau tidak bisa dihukumi pasti karena tadi bisa sunnah bisa makruh bisa
haram. Itu namanya karohah tanzihiyah, makruh tapi tidak pasti atau tidak menjurus ke haram. Jaizah boleh tapi diiringi makruh. Kenapa? Yaitu tadi ada fitnah-fitnah yang bisa merubah tujuan dan niat ziarahnya perempuan. Kalau aman nggak apa-apa. Wanaqala lan nukil sopo ba'dul ulama ngan sahibil bahri saking duweni kitab bahar, wajhaini ing rong pandangan utawane rong pendapat, li syafi'iyati kedue ulamae madhab syafi'i, ahaduhuma utawi salah sijine wajhain iku al karohatu makruh, kama kaya barang kala wis ngendika sapa al jumhuru akeh-akeh ulama. Wal akharu utawi wajah kang weneh iku ngadamul karoha, ora anane makruh. Waqala lan ngendika sapa Syekh Ali Maksum innahu sa'tuhune ngadamul karoha iku al akhassu luwih khusus ngindi munggu ingsun idza umina nalikane aman idza umina nalikane den amanake opo al if titanu piro-piro fitnah, piro-piro timbule fitnah. Naam yo bener ora makruh. Qad yakunu terkadang ono apa timbule makruh, timbule fitnah hunaka ing dalem kono apa syai'un suwiji-wiji bayane syai' min afati ziyaratil kubur saking afat bahaya-bahayane ziarah kubur. Wa huwa utawi syai' iku annan nasa satuhune menungso iku yakhrujuna padha metu sapa menungso ilaiha maring kubur fi ba'dil jihadi ing dalam setengah arah-arah bihalatin kelawan tingkah tunafi kang ngilangake opo tingkah adina ing agomo. Itu satu afatnya ziarah kubur. Fayahtalitu mongko campur sopo arrijalu piro-piro wong lanang bin nisa'i kelawan piro-piro wong wadon fit turuki ing dalem dalan-dalan piro-piro dalan wangalal makobiri lan ing atase piro-piro kuburan ikhtilaton kelawan campur temenan layar do kang ora ridho opo ikhtilat hu ing ak layar do kang ora ridho
La yardahu kang ora ridho ing ikhtilat apa ngaklun akal wala dinun lan ora ana agama. Campure wong lanang karo wong wadon apapun alasannya, bila mana di tempat-tempat tertentu meskipun itu mahram tetap menimbulkan bahaya, apalagi di masjid atau di kuburan. Kalau ke kuburan bertujuan berniat untuk tadzakuril maut, lah kok campur laki-laki perempuan juga bisa menimbulkan afat, menimbulkan bahaya. Terkecuali bisa diatur sedemikian rupa perjalanannya aman, laki-laki perempuan tidak campur. Ketika di kuburan juga pisah laki-laki perempuan, itu aman. Itu yang disebut mangal karohatit tanzihiyah. Jadi kudu diatur. Angger wong wadon mau ziarah ya kudu diatur. Lebih baik tidak ziarah bagi orang yang sedang haid. Wa alal maqabir lan ing atase. Nah, angger ziarah mau kok campur lanang wadon, kuwi sing marekna dadi timbul maksiat. Kalau sudah timbul maksiat berakibat akalnya rusak. Itu efek sebab bermaksiat, menimbulkan atau menyebabkan kerusakan akal. Kalau akalnya rusak, agamanya rusak. Padahal yang dilakukan, yang diamalkan adalah ibadah. Apakah ibadahnya yang salah? Tidak, tapi kembali pada orangnya. Bagaimana adab dan tata cara mengamalkannya. Kalau ziarah itu sunnah, maka harus ada tata caranya. Karena nilai kesunahan itu biasanya umumnya itu dengan adab tata cara yang baik, karena untuk nambahi kebaikan yang disebut kesunahan, nambali yang wajib itu kesunahan. Wa alal maqabir lan ing atase kuburan, piro-piro kuburan yakuluna podo mangan sapa rijal wan nisa wa yashrabuna lan podo nginum sapa rijal wan nisa wa yanamuna lan podo turu sapa rijal wan nisa wa yatabarrozuna lan podo, bener tabarrozu ya. Apa tabarruzun? BAB. Lan podo BAB sapa rijal wanisa wayaf ngaluna lan podo nglakoni sapa rijal anisa ma ing barang. Yafngaluna kang lakoni sapa rijal anisa ma ing barang yastahyi kang ma ing barang yastahyi kang isin opo al kolam ngantas tiriha saking nulis ing ma. Berarti hubungannya karo rokib atid bali maring kembali kepada
catatan amal baik dan buruk. Meskipun itu ibadah, tapi kalau dilakukan dengan tata cara yang keliru, maka bisa menambah catatan amal buruk. Padahal al-qalam, dawuhnya Allah itu untuk mencatat catatan amal baik buruk manusia, itu al-qalam malu kalau mencatat amal manusia yang buruk. Faziyaratu mongko utawi ziarah, alati hadza kang utawi iki, perkara iki iku haluha tingkai ziarah, la tajuzu faziyaratu mongko utawi ziarah, alati hadza kang utawi perkara iki, dari atas itu ya, wa alal maqabiri yaquluna wa yashrabuna wa yanamuna wa yatabarruzuna wa yafngaluna sampai ngantas tirihi, iku haluha utawi tingkai ziarah iku lata juzu ora wenang opo ziarah lingaridin krana ana perkara anyar, lali annaha ora krana satuhune ziarah iku ziyaratun ziarah, amalnya perbuatannya ziarah, atau sebaliknya niatnya ziarah tapi perbuatan yang dilakukan melenceng dari niat. Itu makanya perlu dipertahankan dalam segala amal perbuatan, apalagi bernilai ibadah. Kalau sudah niat, maka niat itu harus dipertahankan sampai amal itu selesai dalam hal apapun. Contohnya yang setiap hari dilakukan itu sholat, Allahu Akbar, dalam hati sudah ngerentek niat sholat maghrib, fardu maghrib. Tapi ketika sudah takbir Allahu Akbar, pikirannya pergi main kemana-mana, itu sholat bukan? Ya, maka niat yang ada dalam hati sudah dikerentek, itu harus dipertahankan sampai amal sholat maghrib itu selesai. Sama halnya dengan ziarah dari rumah, sudah melangkah niat ziarah tadzakuril maut atau zikrul maut, eling mati, maka pertahanan, benteng pertahanan niatmu itu harus diperkuat dengan perbuatan yang diiringi, dibungkus dengan akhlak yang mulia. Kalau tidak dibungkus dengan akhlak yang mulia, amalnya rusak, niatnya rusak, jadi semuanya rusak. Wa ba'du lan sakwuse mengkono-mengkono keterangan tentang adab tata cara masuk kuburan, keterangan tentang fitnahnya perempuan yang ziarah kubur. Fa inna mongko satuhune kita iku nakulu ngendika kita liulaika alladzina maring wong-wong akeh yamnauna
kang padha nglarang sapa alladzina ziyaratal kuburi ing ziarah kubur. Narjukum ngarep-arep kita ing sira kabeh antakrou ing yento maca sira kabeh hadza ing ikilah keterangan kang disebut litarau supaya padha weruh bi anfusikum kelawan awak-awak sira kabeh anakum ing saktuhune sira kabeh iku fi wadin ing dalem jurang wadinul islamilan utawi agama Islam iku fi wadin akhor ing dalem jurang kang weneh wala'alakum lan menawa sira kabeh iku idza ra'aitumuhu nalikane weruh sira kabeh ing hadza aqlatum bener qala ya hah apa aqlatum bener idza ra'aitumuhu nalikane weruh sira kabeh ing hadza iku aqlatum bedul sira kabeh ngama saking barang antum kang utawi sira kabeh ngalaihi ing atas ma sebayane ma min tahrimi tilkaz ziyarati saking mengharamkan mengkono-mengkono ziarah iku asyaddat tahrimi luwih banget harame wan nadrilan ningali ilaman maring wong yujizu kang wenangake sapa man ing wan nadrilan ningali ilaman maring wong yujizuha kang menangake sapa wong ing ziarah au yafngaluha utawa nglakoni sapa man ing ziarah bingainil ikhtiqori kelawan pandangan nyepelekake ngino wal izdira ilan ngremehake watas miyatihi lan ngaran-ngarani ing wong kuburian ing wong bangsa kubur fala haula mongko ora ana daya wala quwata lan ora ana kekuatan illa billah angin kelawan pitulungane Allah al-aliyyi zat kang maha luhur al-azimi tur zat kang maha agung. Wis genah. Jadi seharusnya ketika kita menemui persoalan hukum itu seharusnya kita menambah bacaan kitabnya, referensinya ditambah biar ilmunya semakin luas, tidak mudah menjustifikasi. Justifikasi ngerti? Menuduh, mengklaim si A kafir, si B seperti itu. Jadi kalau orang yang sudah semakin luas ilmunya itu tidak mudah menjustifikasi, tidak mudah menuduh. Padahal tuduhan kafir orang Islam, orang mukmin kok menuduh saudaranya yang sama-sama mukmin dengan tuduhan kafir, bisa jadi tuduhan kafir itu akan kembali kepada dirinya sendiri. Kalau belum jelas si mukmin yang dituduh kafir itu benar-benar kafir, maka tuduhan kafir itu akan kembali kepada yang
menuduh. Kayak orang-orang yang ya berjenggot dan celana cungklang itu, entah berapa banyak referensi buku kitab yang sudah dibaca, kemudian ngarani maulid ziarah kubur bid'ah. Bid'ah itu bukan hukum, tapi sifat benda. Disebut benda itu dalam bahasa Indonesia ada namanya kata benda abstrak dan kata benda konkret. Perbuatan jenis perbuatan, tapi itu kata benda abstrak. Itu sifatnya bid'ah. Bid'ah itu bukan hukum ya. Hukum itu wajib, sunnah, mubah, makruh, haram. Itu hukum. Tapi kalau bid'ah itu sifat barang. Ini bid'ah, ini salaf. Ini bid'ah berarti barang baru. Terus salaf berarti barang lama. Ini orang baru, ini perkara baru, ini perkara lama. Jadi ini hukumnya bid'ah. Oh, hukum bid'ah bukan hukum. Bid'ah itu sifat benda, sifat sesuatu. Kayak ini songkok, perkara baru apa lama? Baru. Tidak ada di zaman Nabi. Tapi esensinya itu menutup kepala. Lah tutup kepalanya boleh pakai apa saja? Boleh apa enggak? Boleh. Tidak harus pakai imamah, tidak harus pakai yang udeng-udeng begitu, tidak harus. Untuk mengikuti sunnah Rasul menutup kepala, misalnya kalau lagi BAB itu disunahkan menutup kepala. Apa harus pakai songkok? Harus pakai peci? Tidak. Yang penting tutup kepala. Kalau kamu lagi tongkrong, tutup pakai handuk kepalanya. Syukur ada sandal khusus yang di dalam kamar mandi. Karena apa? Menjaga kebersihan. Terus ini muncul di kitab ini ya, kuburian. Tahu kuburian? Kalau kamu sudah bergaul dengan teman-teman di luar yang masih seakidah dengan kita, ya, atau bahkan tudingan-tudingan yang entah itu bercandaan atau serius, orang-orang yang senang ziarah disebut kuburiyun. Tukang tukang ngijing, kuburiyun atau tukang ngijing. Maring di ngijing maksudnya apa? Ziarah. Mau kemana? Ngijing. Maksudnya apa? Ziarah. Ziarah kemana? Ya tujuannya mau kemana? Al-Fatihah.